Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitani rajim, la ing syakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adhabi la sadid. Al ayah amma ba'ad. Dumateng bapak alim ulama, bapak kiai, ibu-ibu nyai, ingkang rinten dalutan casinan di kitab suci wahyuning ilahi robbi dados panutaning para santri ingkang satuhu kinabekten sagung pini sepuh pepundhen sepuh aji sepuh ingkang kebak ing kaweruh ingkang tuhu pono ing pamawas melebding pitutur kunjuk dumateng pangemban pangembating projo satrianing nagri mliginipun panjenipun Bapak Bupati Ngawi nuninggih panjenipun Mbah Kakung ugi panjenenganipun Bapak Camat, Bapak Kepala Dinas Pendidikan, ingkang dalu menika kasarane Bapak Kabak Kepala Bidang Ketenagaan, ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa, dalam sedaya perangkatipun ingkang dados pandam-pandam ing kawula dasih, para sinoman kadang tumaruna ingkang patas sinudarsana, dumateng para rawuh Kakung Sumawana Putri ingkang tuhu sabar drono mipaluhur ing budi ingkang dahat kinurmatan. Murwakani atur kula mugi kepareng mangluberaken sih samudra pangaksami. Ewadene kula kumawantun cumantaka anika swacana anggen panjenengan sami wamen pangandikan kadang mitra pitepangan. Mugiyo dipun keparengaken kula nderek ing wingking panjenengan sami. Derek panjatakan pujo, sobat syukur, alhamdulillah datang arsaripun Gusti Allah. Awit ing kalau dengan dalu menika kula terhantiko sami saged sesarengan mangayubake wontenipun pahargyan tasakuran bapak-bapak kepala sekolah kanthi kawontenan wilujeng boten mangke alangan setunggal menapa ing pangajab mugiyo pahargyan menika mangke estu beto barokah manfaat maslahah fitini batun ya khatal akhirah amin ya rabbal alamin. Salawat salam bagi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikulillahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad. Gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kalau aturaken dumateng sedaya kadang panitia ingkang sampun kersa nimbali kawula kasuwarken wonten ngarsa panjenengan sami. Mboten sanes sawan kula ing dalu menika kautus ngaturi tausiah utawi maungido hasanah. Bahasanipun tiyang ayuk Jakarta hadi ningrat naminipun Sabdo Tomo utawi Sabdo Wasito Adi utawi Wursito Woro. Basane tiyang Jawi niku kathah. Lek ingkang terkenal wonten darah Ngawi naminipun ular-ular. Lek Kediri naminipun sawer-sawer. Lho ya padha ae to artine. Ular ki bahasane lek sawer basa Jawa. Dados dalu niki kula dipun utus nyaweri panjenengan sedaya. Ula napa? Ula weling. Tegese kula dipun utus meling dumateng kula lan panjenengan sami mliginipun bapak-bapak kepala sekolah ingkang enggal. Kula dipun utus meling. Nek dadi kepala sekolah ya aja lali karo kaitane. Nek iso nyonto Pak Bupati. Wis dadi bupati panggah eling karo rakyate. Engko dadi kepala sekolah malah lali karo kaitane milanipun enek bedhekan apa bedane pilkada karo pilkab. Lek pilkada iki biasane lek dadi terus lali kuwi umume. Tapi lek pilkab lek lali malah dadi. Lho. Lho iso no kiai rumah samu lho. Mila nyonto, Mbah Kanang niku lho conto, senajan wis dadi bupati panggah emot kalian masyarakat yang milih mbiyen, bolak-balik rawon yang rene. Ngono lho, dadi kepala sekolah eta itu. Citas dia angkatnya selali kemblinti karo guru liyane. Enten contohnya nih lho.
Oh, kon mecatnya apa tuh? Malah ngomongnya kaya rapih namen. Cuma kula meling Pak, Bapak kepala sekolah, ojo pisan-pisan dari kepala sekolah ngetok nih murid. Enek bocah nakal kaya ngopo, jangan sampai anak itu dikeluarkan dari sekolah. Kadah daerah-daerah janji murid nakal ditok nih karo gurune kadah. Niki mengkaya dadi korban masyarakat. Sebabnya nopo masyarakat niku lek anak nakal supaya mari nakal di sekolah nih. Barne sekolah nakal ditok nih, lalu candi bocah ingo. Lalu ruwet temalaan. Nenek pun kula meling, Bapak kepala sekolah pun pisan-pisan jenengan iku ngetok nih murid. Nah kalau kaya ngopo, lah iya kudu tanggung jawab mau dibayar. Lho pranggih ngoten nggih? Ngono lho. Iki weling niki pertama, kula weling. Niki tanggung jawabe kepala sekolah ya ngono kuwi lek murid nakal amprih nakale piye ngono ae. Milanipun Bapak Ibu nggih pun salah tampa niki kedah gandeng antawisipun sekolahan masyarakat kalian wali murid kedah gandeng sebabe napa? Nyekolahne bocah iki ibarate padha karo ngumbulne layangan. Layangan iso mabur dhuwur syaraté enek, layangane siji kudu sing apik. Nomor loro angine sing banter. Nomor telu ora enek sing nyambit. Nomor papat, benangnya kudu sing dawa. Niki gambarane ngoten. Nah layangan itu janjane murite putra panjenengan sedaya nih Pak Bu. Murite janjane layangane iki ya apik, tapi lek rane angine ya rasa mumpul. Nah angin niku janjane lek layangane iki murite bocah-bocah, lek angin niku semangat saking tiang sepuh wali murid kali masyarakat. Lah benang sing dawa niki gambarane galengan, istilahnya biayane. Nah langsing nyambit niki termasuk gangguan lingkungan. Layangannya api, anginnya ya banter, bolain deh, kira mumpul. Masuk dicekel ini karo Melayu. Layangannya api, benangnya dawa lagi. Anginnya ya banter, tapi kas mumpul disambit wong, pedot, icul, bar. Kadang-kadang bolain dawa, anginnya banter, anak sing nyambit, tapi layangannya edek. Ya rasa mumpul wong kekakon. Malah kadang-kadang kekakon ya dibekuk barang ngono kae. Milane pun Pak Guru niku janjane jewer murid, ora kok mergo pegel karo si murid e kindak. Pak Guru jewer murid e janjane karepe layangane ben iso dhuwur, tapi kadang-kadang wali murid salah tompo. Neng omah tak ingoni sekolah dikaploki gurune, gurune kocrok. Lah kuwi sing kocrok jane wali murid e ngono lho. Niki tak imbang, ngoten lho Pak Bupati niki nyuwun sewu. Aku iki bojan paham tenan aku ngono kuwi. Milani pun kulon rikini jangan kan nyonto Mbah Kanang nih kita asli nih kulon itu. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lah dahulu niki bapak-bapak kepala sekolah ingkang enggal menika ngawontenaken pahargyan tasyakuran. Alhamdulillah kaya diangkat dadi kepala sekolah, bayarane ya mundhak, tunjangane jabatan ya lumayan. Tapi ya kudu eling karo guru-guru sing rong diangkat. Masalah apa aja oke guru sing rong diangkat, sing cek sukuan ki ya cek oke. Kamu kok sesasi ya migur 150.000. Ndak enek malahan. Lah ya kuwi, lah sampean kepala sekolah kudune ya nyumbang sih to, kudune ya ngono to. Ya mesane dadi kepala sekolah lali karo sing sukuane, lho ngono ki. Ya ya bagi-bagi to, ya paling tidak ya disumbang biro pamane pamane HR-e paribasane lek sik sukuane pamane 50.000 ya disumbang karo kepala sekolah tiba ditambahi 200 apa 300, ngono rodok lumayan lah. Cocok ya Pak. Mau kudune ngono ya bagi-bagi senajan to biyen awakmu dadi kepala sekolah golek utangan dhisik ra masalah. Bapak terus terang kemawon kula menika nggih termasuk komite SD ini. Komite tingkat SD. Tapi komite seumur hidup. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalu niki panjenenganipun bapak-bapak kepala sekolah ingkang enggal ngamatanaken pahargyan tasyakuran. Cocok dawuhipun Gusti Allah wonten setunggalipun ayat, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lek mboten lepat atosipun ngaten. Lamun sira antuk nikmat kaki saking Allah kang Maha Kawasa. Murpo jagat saisine
yang tiba kale wuwo kanikmatan kang sira tampi lamun lampah cidra kena ing bebentu bebentu kang bakal teko luwih gedhe bentune Allah kang suci elinga lan waspada kelang kalong sing tak tampa ngelingake jamane semono jan swara kok penak ta kalah karo kene ya medhon ae iki sampe mikir megadir kok rada mumbul diri ya baterotin. Apale kuwi? Ngono ya dicelok lho. Pawegel iki. Sing kula tembangne wau napa tembang napa nggih tembang sing ajeng ki Mbak kok tembang napa nggih lek mriki. Dandang gula nggih. Alhamdulillah nyuwun sewu Pak Guru. Putra-putra murid nggih, putra wayah, murid-murid niki lek saged nggih dipun belajari budaya Jawa. Termasuk basa Jawa niki kedah dipun galakaken malih sebab e akeh sarjana iki sing ora ngerti basa Jawa ki ya akeh. Kan contone kok malah ngomongi aku to kowe iki. Lah contone kadang-kadang awake dhewe malah krama inggil. Eh wong liya kadang-kadang malah ngoko. Nyun sewu sok-sok enek basa iki saged Mas iki basa Jawa saged nggih. Bapak turu aku adus. Basane dhas pundi niku? Bapak sare kula. Nah, kula siram ya enek ya. Bapakmu turu mbok grujuk. Nah, iki lho ketok bahasa Jawa sing kaya ngono kuwi nul nilaine ping salah. Awake dhewe iki ora oleh dikramakne dibasakne. Lek Pak Guru siram leres, Pak Bupati siram leres. Ning lek awake dhewe mbok tenang salah ndamel tembung siram. Cekap ndamel tembung adus. Bapak sare kula adus, bapak dahar kula nedha, bapak tindak kula kesah ora padha. Mila kula matur dhateng bapak kepala sekolah ingkang enggal, monggo basa Jawi dipun galakne. Kadang-kadang ya nek bocah sarjana tak tekoni, "Dik, bapake neng dalem. Anu nembe kemawon menika wau dhateng maiso kasripan." Maiso kasripan ki ngendi ta ya kono? Maiso kebo kasripan ki kepaten, tegese kabupaten. Lho ngene mencret ta kowe. Lah ibu wonten dalem nembe kemawon menika nyegawonaken sarira. Nyegawon segawon ini kan nasu to. Sarira ki awak dhewe sing ngasokne awak. Lho ngono ku lho. Iki lek basa ruwet iki mengke. Oh nyegawonaken sarira. Mila sepindah malih dumateng kanca-kanca guru, mbok inggih putra-putra wayah niki dipun warisi budaya Jawa, termasuk tembang Jawa dandang gula kinanti, sinom, gambruh, megatruh ngoten nika. Kedahipun diwarai. Mpun ngantai ilang lah Pak Edwiki kadang-kadang wis emoh karo budaya Jawa malah ngadopsi budaya liya. Ngono lho. Oke ngono ki pirang-pirang. Budaya Jawa upamane kaya jaranan. Iki perlu ya diwarai. Jaranan ini biyen sing aran Kanjeng Sunan Kalijaga. Bature ngaran kan kula. Kok ngengkel ta kowe iki? Mulakna kaya jaranan iki janjane upama dinggih mulai pengajian ngene iki jaranan iku malah bagus. Tapi kadang-kadang sing ora paham jarane jaranan kuwi kafir. Jarane ngomongnya musyrik mergo ngebong menyan. Lha ya kentok ta. Janjane iki ya ora. Kaya wayang kaya ngebong menyan ngomongnya ya musyrik. Apa wong ngebong menyan iki mesti musyrik? Ndak. Arek ndelok-ndelok niate dhisik. Kanjeng Nabi Muhammad niku rumiyin kula nate dipun dawuhi Mbah Bajuri almarhum saking Pondok Madinul Ulum Campur Darat. Kanjeng Nabi Muhammad niku kelangenane niku lenga misik. Sing sapa wonge gelem maca selawat dibarengi ngebong lenga misik, mula kukuse lenga misik mubul teko telenging langit.
Malaikat sing bodho mambu gantane lenga misi, kabeh bodho maca selawat, ganjarane balik nyanggone sing maca karo panggonan sing dinggone maca selawat. Nang. Mergo lenga misi iki saiki ya larang angel golekane, terus dikiasne ndamel menyantatah. Menyantatah ya angel golekane, menyanarap, menyanarap ya bingung nelek golek diganti menyan madu. Mulane ngebongo menyan madu pokok dibareng karo maca selawat niku nggih sae, ngoten lho. Rumasane pengen ngebong menyan, rumasane ngundang demit. Padha karo nika, lek nek wayang biasane dalange nika dicepaki sajen. Mriki nggih ngoten nggih. Lah kae ora nyepaki demit, ngebong menyan kae ya dudu ngembang demit, ndak. Kaca dene wayang dicepaki sajen, kan jajane nyepaki dalang. Masalahe napa? Sedalu niku wayang para wiyaga karo waranggana dileng ngaturi dahar kadang-kadang ping 3 ping 4. Jajan melanting terus. Nah dalangnya blas. Nah tengah-tengah cerita. Terus yang diogoni, yang ngendang harus yang bonang. Terus mangan mak klotek rungu. Mergo sendoknya natapirnya mak kelinting. Terus nolah-nolah ngono. Lihat cerita apa ya hilang. Diomongi karo yang nangga. Pak dalang gue rasa nolah-nolah. Yang tak wakini yogomu karo warangkomu. Iwak egru titik. Kalau tak wak ingkung sih tak. Sesok gonen mulih. Ini kelopone gini bumboni. Ngono loh. Mulane janjane kaya sarjan-sarjan kaya nyepaki dalange. Ning wong Jawa kadang-kadang salah ing penampi. Lah ditokne wong musyrik nang agama ora enak. Nang Mekah ana, mesti nang Mekah ana wong sing muni dhewe 2 taun nang Mekah. Iki lho taun nang Mekah. Kaji lho rumahmu. Aja mbok padakne karo camatmu. Eh ya wis. Ngerti lho Pak Camat. Lah awake dhewe gelem syukur nang ngarsane Gusti Allah badhe dipun tambahi nikmate, tapi lek gak gelem syukur kula panjenengan badhe dipun siksa ingkang langkung awrat. Contone ngeten. Nggih alhamdulillah dalu niki kula saged marak sowan dhateng panjenengan sedaya dipun timbali kalih panitia, ugi dipun dawuhi Pak Bupati nggih badhe rawuh nggih alhamdulillah. Lek bidha rati sonten mawon nggih aku jam 4 budhal aku kae. Teko kene reng enek wong kae. Ingah-ingah lah mangan gote ya kono. Entek ya gote padha ae. Modele cah kene kaya entek kabeh. Ya, panitane ya marem alhamdulillah ya ini kaya disiplin tak aturi jam 7 rawuh kaya teko tenan. Sakit mareme, alhamdulillah seneng banget Pak Bupati bareng yo remen wae aku terus suwane rene bolak-balik. Kula sering Pak Bupati dateng ngawi wis paling sering kula niku. Cuma mboten ngaturi panjenengan, tetep panjenengan mboten rawuh, mergo panjenengan mboten asal undangan. Upami njenengan di asal undangan mesti rawuh. Pak Bupati ngriki ne pokoke asal undangan pengawasan tembu-tembu mesti rawuh. Wis bolak-balik wis nemoni ngene iki. Sakit mareme Pak Bupati barang ya marem alhamdulillah ya ini kok Kediri ya ini ya wis teko tenan. Sakit mareme bar pengajian karo Pak Bupati aku upamane terus ditukokne sarung upamane. Niki gambaran Pak Bupati. Anu gambaran Mbak Kanang nyuwun sewu. Namang damel contoh niki. Aku ya seneng alhamdulillah Pak Bupati ngawi kok apik men to. Kyai ngaji diluk ya tukokne sarung aku no. Katik sarunge BHS. Ilang ese karek bihane. Nah pirang-pirang tahun ini tak gaya ini ya kuwi. Tak nge Jumatan ya kuwi, Yasinan ya kuwi. Yang pasar ya tak nge, Walimah tak nge, ngantek turu tak nge kemul. Manya lima ringi kursi itu upama loro telu ini so genten-genti. Gambaran Pak Bupati ini kok. Dilalah ngantek rong tahun ini aku ini raiso tuku. Panggah kuwi. Dilalah aku pas nyangawi. Lah ketemu karo ibu bupati ini Bu Kanang. Sarunge pas tak engge. Gek sing ngesor iki pikire wis ngepir. Bisa wae jenengan pundi ta Mas? Kula Kediri. Jenengan apa ya Mas iki nggih. Lho, sarung lan numbasne bapake sama-sama lama ta Mas? Nggih disawang. Kira-kira ya Mas Udi apa kere tenan apa piye ta? Sasampunipun kondur duki dalem matur yang bapak-bapake. Anu, Pak, aku mau ketemu Yai Mas Udi lho, sarung saya lan menukokne kae cek pangkat dingi lho. Mosok to, Bu? Heeh, ya sulek pengajiane gawakno to, Pak. Ngono lho. Tukokne ne mergo tak nggih terus. Ning siji berarti tukokne lah gang seminggu enek bocah nom-noman ning ngawi.
Mas sampean dalemnya putih kulo nggih Kediri. Kamen tepang kaliyan Mas Yudi, tepang. Lah sareng menung bahasa bapaknya sampean damel to Mas? Nggih piyambake dhewe wingi kalah klothuk digadekne teng kula. Ya ora mungkin aku diparingi iki neh iki ndak mungkin. Milanipun lah awake dhewe niku manfaatne paringanipun Gusti Allah nggih badhe dipun tambahi nikmat tapi lek gak gelem manfaatne kula lan panjenengan dipun siksa ingkang langkung amrat. Nila gambaranipun kan ngoten. Milanipun alhamdulillah ya sewu mbok menawa iku kepala sekolah ya nek sendok kono sarung bareng ya ndak masalah nggih. Tapi tak kira ya akeh orane model kepala sekolah ya kere-kere kabeh. Jajane entek kok. Klangenan, klangenan kok entek. Lah muridnya lah kaya gue cengkok ya. Bapak Ibu ingkang ngelormati nyuwun sewu Pak Kepala Sekolah menika namung gegucikan kemawon. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lha dalu niki bapak-bapak kepala sekolah ngawontenaken pahargyan tasakuran. Sebab napa awake dhewe lek gelem syukur dipun tambahi nikmat tapi lek gak gelem syukur badhe dipun siksa ingkang langkung. Lah ngaji niki ketah jelas kata menika. Sakniki modele ngaji kadang-kadang oke sing pinter dalil, oke sing apal Al-Qur'an, oke sing apal hadis, pinter dalil, tapi kadang-kadang ora paham. Sebab napa wonten Al-Qur'an napa hadis menika kathah sanget nggih ingkang mengandung arti semu pasemon utawa kinayah utawa sanepa ugi wonten ingkang mengandung arti hakiki utawi hakikat. Nah, masalah menika kadang-kadang tasik jumbo antawisipun hakikat kalian kinayah pasemon apa tenanan. Contohnipun ngaten, rumiyin sakderengipun Kanjeng Nabi Muhammad lahir, tiang Arab zaman semanten dipun watani zamanipun zaman jahiliyah. Ngaten nggih? Mbok pilih zaman jahiliyah, pengertosanipun kathahipun kanca-kanca kiai, kanca mobalek jelasaken, bilih pada waktu itu zaman jahiliyah, iki lek enek wong di anak wadon karo wong tuane dikubur urip-uripan. Mbok pilih Bapak Ibu nate mirengaten nggih? Enten pundi-pundi panggenan kathah sanget ingkang jelasaken mekaten. Zaman semono, zaman jahiliyah, iki cirine lek di anak wadon dikubur karo wong tuane urip-uripan. Ning monggo ta dipun pikir kanthi beninging manah, pinging pikiran. Apa ya ngono tenan? Estunipun mboten. Mila termasuk bapak guru, ibu guru, bapak kepala sekolah niki janjane ikut memperjuangkan kados dene perjuanganipun Kanjeng Rasul. Janjane ting dumunah tani mendem anak urip-uripane apa ya dipendem tenan? Estunipun mboten, menika namung pasemon. Contonipun kados priyantun saking daerah Sidorejo mriki. Jane ya sugih, tebune ya mbok tokone pirang-pirang gen. Lah putrane iki sekolah ya ndak oleh, ngaji ya ndak oleh. Bendina kor ngewangi nyambut gawe dijak nglumpukne bondo. Sok bodho ngarep ditokone sepedah motor Mio pamane. Iki sing diarani mendem anak urip-uripan. Bocah iki sejatine urip ning janjane hakikate kuwi mati. Sing mati kuwi ati lan pikirane mergo diuruki bondo karo wong tuwa. Diarani urip nyatane kok ya ora godak apa-apa, diarani mati nyatane cek ngentek-ngentek isego. Mulak lah dipendem urip-uripan, urip tapi mati, mati tapi urip. Ngoten lho. Lah wong Arab biyen kuwi lek ndak nak wadon, mesti ngoten. Cah wedok iki lek jaman wong Arab biyen sak urip Kanjeng Muhammad lahir, cah wedok iki kowe gur dipingit ndak oleh metu. Gur ge seneng-seneng wong lanang, lek wong lanang metu, begal rampok mendem mulai seneng-seneng karo bocah wedok pingitan emang. Mergo jaman semono bocah wedok ndak oleh metu, sekolah umum yo ndak, agama yo ndak, sehingga tidak punya pengetahuan apapun, sehingga jaman semono cah wedok goblok kabeh. Goblok kuwi cara arepe jahiliyah. Lah Milo Kanjeng Nabi Muhammad nampi wahyu pertama kali sepindan kaki Gusti Allah ikra bismi rabbika ladzi khalaq maca kon sekolah kon sinau Kanjeng Nabi nene tolabul ngilmi faridatun ngalakuli muslimin wa muslimatin niki niki milanipun janjane kados Pak Guru Bu Guru mulang muruk panjenengan sedaya niki putrane panjenengan menika dalam rangka untuk meneruskan perjuanganipun Kanjeng Rasul supaya apa ngawi ora enak daren-dareni zaman jahiliyah. Ten lo genah iki. Genah aku iki paham ngono kuwi paham. Lha kaya kepala bidang ketenagaane mbuh ngerti mbuh ndak. Blas. Padha karo niki tembung kinaya
Masalah napa nipun masalah ngakeka. Mbok pilih Bapak Ibu sering mirengakeka, masyarakat daerah mriki sering ngawontenaken walimatul ngakeka. Di mana walimatul ngakeka ini pada umumnya umume kaprae kanca-kanca kiai, kanca-kanca mobalek niki jelasaken bilih ngakeka menika nebus anak. Mbok bilih ngaten nggih mriki nggih. Nebus ngaten nggih? Nggih. Engko ya ruwet lho engko. Pancen nenek habis dawuhipun Kanjeng Nabi kang jelasaken al-ghulamu murtahanun bingake qatihi tutbahunganhu fil yaumi sabengi wayu laku rasahu wayu sama. Anak iku sejatine neng gaden. Dalam pegadaian. Mula nalika umur 7 dina kon blehne wedhus loro. Kon blehne wedhus, kon nyukur rambute maringi asma ingkang sae. Lek ningali saking dawuhipun Kanjeng Nabi niki mau secara dohir pancene ngakekoh niku nebus. Ning lek dipahami nebus tenan niki ya ruwet. Bahkan wonten kanca mobalek kanca kiai ingkang jelasaken pilih anak kelek radi ngakekohi sok lek kapan-kapan wong tuane meninggal utawa sedo anake mung ra iso nyafati tur dongan anak ora bakal teko. Malah wonten daerah Bandung Jawa Barat dipun jelasaken ini pendapat yang Bandung Jawa Barat niku anak kuwi lek ora dingakekohi korban mawon mboten sah. Ngantos dugi semanten. Ning lek dipahami kados mekaten, kira-kira masyarakat malah ruwet. Bubrah. Upama aku dadi wong duduk wong santri tak bantah ya kecelik kabeh. Contone dos pundi? Jarene anak kuwi lek urung dingakekohi, dongane anak nyang wong tua sing wis edo ora bakal teko. Lek ngaten ya, Pak nggih. Nah, kamangka kula yakin masyarakat daerah Sidorejo sing rawuh niki 99.9% iki mbiyen ora mungkin dingakekohi. Blas. Pak Bupati barang kira-kira ya ndak. Aku ora Pak Bupati tenan aku. Zaman tahun 50 mbiyen iya pengen mangan dok ora gering ndak mangan lah. Aku tahu mbok aku tukono soto mbok ngono. Awakmu ora panas ngono. Pengen soto panas dhisik apa neng nggih ngakeke ora mungkin. Nah, kamu kok jane lek ora dingakeke kowe dongane anane wong tuwek sing wis edho ora bakal teko. Lah kamu kok sing rawuh iki ora nek sing dingakeke. Berarti awake dhewe iki tahlilan ya ora teko kabeh malian. Apa jamaah Yasin tahlil dibubarne ae? Lah timbangane ora teko. Kelangan, kesel. Nah, niki ruwet niki mek jamaah Yasin iso bubar niki mek. Ping pindhone lek ngakekoh menika dipun wastani nebus memang di satu sisi Kanjeng Nabi dawuh anak adalah dalam pegadaian tapi di sisi yang lain anak adalah amanah titipanipun Gusti Allah wong tua ketah tanggal jawab milanipun kula panjenengan sedaya rumiyin nalika dadi manten pinayungan kembar mayang eng kembare mayang nenek godhonge ringin ringin saka tembung roin roin kiyatine pimpinan. Berarti wong ilek dadi manten ateges dadi pimpinan. Wong tua kudu tanggung jawab nang putra-putrine. Api eleke anak tergantung wong tua. Sing nanggung ya resikune wong tuane. Milanipun Kanjeng Nabi paring dawuh mantaro kawala dan jahilan kana tanggung amalihi ngalaihi. Sapa wong ini ninggal anak bodho lek ngandak tumindak dosa, dosa iki besok sing nanggung balik ning gone wong tuane. Iki pertanggung jawabane wong tua datang anak. Anak adalah titipanipun Gusti Allah. Tapi di satu sisi anak kene wecira se menika wonten gaden. Lek bingung niki. Bingunge dos pundi? Lek anak niku titipanipun Gusti Allah, awake dhewe saka nebus, kira-kira sing wajib nebus niku sing titip napa sing dititipi? Sing titip napa sing dititipi? Titip. Kamu kok anak titipane Gusti Allah. Lah awake dhewe kok nebus wong dititipi? Ruwet iki kok. Ya niki sing perlu genah. Estunipun lek delok dohir yae mekaten, tapi secara hakiki ngakekoh itu adalah pendidikan. Pembelajaran, bocah kijik cilik kudu cepet nang dibelajari sedekah. Supaya apa? Besok lek dewasa sugih bondo, seneng sedekah jariah. Masalah sedekah ki abot, nyambut gawe sirah digawe sirah sikil digawe sikil bareng lumpuk kon wahne wong. Yo rabet era men lho. Kadung dadi kepala sekolah mbiyen yo kelangan men kon wahne wong lho. Kaya abot tenan nang kite yo. Oh.
Mila saking menika masalah sedekah ki apot lek ra dilekasi kecilik tuweke mesti kangelan. Kadang-kadang ibu-ibu sok ngajani putrane. Mergo putrane pasti kel jajan kae lho. Anu kancamu moro lho, jajanmu dilekno dhisik. Wis kancamu mulih panganan dhewe, tuweke medite mesti pol kuwi sok. Bahkan di dek anak kadang-kadang enggak terasa. Mergo dadi kepala sekolah iki. Terus si ibu iki neng dalem, terus ngomong putrane nyamae tanggane. Dilalah neng ngene tanggane mengaro mbah rondo tuwek, nek rondo tuwek ngono. Lah kaya diparingi godhokan tik to. Ki lho nak tak paringi tik, kadang-kadang mergo wis gak boleh itu. Jangan. Lah dawuh sing kaya ngene iki janjane padha ndedir bocah-bocah cethil iso. Milani pun lek ne pas panjenengan ngomong senajan pejabat napa mawon, lek diparingi wong, mbuh rupane apa ae, kudu diwarai kon matur, muni matur nuwun kon nampani. Dene engko nang omah ora leh dipangan ya ndak masalah diguwak, pokoke sing mari ora roh. Wis ndak boleh itu, jangan. Omah ing gunung enggaya. Ya kene kan termasuk gunung to ya. Heeh, mulakno jangan bung rasane pahit prawan gunung lek mlaku nyedhit. Engke to ya merengkeleng tenan. Mila saking menika, bocah iki jek cilik ndang dibelajari sedekah jariah besok lek dewasa seneng sedekah jariah. Mula nalika ngakekoh iki nek aturane lek mbleh wedhus lek masak barang kudu sing manis. Ngriki nggih ngoten nggih. Heeh, dadi wedhuse diokahi gulane dadine kolak wedhus. Lah ora umur mangan. Maksudnya kok ora mbok okahi gulane nyelki ndak? Maksudnya awake dhewe iki lek sedekah, lek weweh ngangge tembung sing manis, tegese ikhlas lillahi taala. Enek lho nggote ngono iki entek sing rasane pedes ki enek lho. Sego pecel rasane malah legi, ngono ya enek. Hanya gontek diuncalnya biadokan kono lah kuwi entike pedes. Tapi senajan jatuh sego pecel monggo dipun dahar sak wontenipun monggo dipun telasaken lillahi taala. Kuwi segone pecel rasane legi. Mulakno nalika ngake kok belunge barang ya ora oleh ditugeli, dadi gone lonjoran. Dadi tamune kabeh ngrokok tiga. Malah kaya kirek kabeh. Upama aku dadi daya ya dadi kirek. Maksudnya piye? Ya kang diketoki, maksudnya wong tuwa iku kudu iso njaga kesehatan putra lan putrine. Lek iso dipun tebeaken saking penyakit kejulinu lan flu tulang. Cara modern saiki cara Mbah Kanang terus dene imunisasi polio, ngono lho. Jan genah-genah. Krana iso no kiai kok. Krana mbiyen Kanjeng Nabi menika ngake kaya putune sing jeneng Hasan karo Husain kembarne putrane Siti Fatimah dipun ngake kaya ndamel mendo sekawan. Dadi lek anak lanang ngake kaya wedhus loro, lek wedok cukup siji. Yang apa ndak padha? Mergo wong lanang luwih pinter golek ekonomi timbangane tiang estri. Lek wong lanang iso mblantik montor. Oh, kadang-kadang iso nandur tebu. Lek wong wedok pol-pole kan bakul ledrek. Alah paling-paling dadi kawin nang Arab meteng moncrot raine ngono kae. Nggih agul-agul nyang Arab. Mulane rong mesti lek Arab kuwi apik, ngono lho. Arab kuwi rong mesti lek apik. Wong Arab kuwi sing dudu Islam oke. Mulane awake dhewe aja kejebak peh tembung Arab rumasane Islam. Belum dudu. Islam kuwi karo Arab ora padha. Arab kuwi negara, bahasane ya bahasa Arab, tapi Islam agama. Ngono lho, gak padha iki. Wong Arab kabeh pinter bahasa Arab, tapi kadang-kadang agamane dudu Islam. Oke. Lek Islam api, tapi lek Arab urung mesti. Ngono lho, Ndro, aja magadi rek ngono. Kabeh rutin rumah sama api ya. Ya urung mesti. Liane ndak iso. Bo. Rakota umi. Niki lho ben genah. Wekil. Mbok yo lagune Ayu Ting Ting kuwi lho. Nah ngono.
Mulakno mergone wong lanang luwih pinter golek ekonomi, mula sedekah iki wong lanang karo wong wedok kedah kathah tiyang jaler. Lek bocah lanang akeh kok ndawe wedhus loro, lek wedok cukup siji. Ngono lho. Krana mbiyen dipun tindakaken Kanjeng Nabi Muhammad nalika ngakeh kaya putune sing jenenge Hasan karo Husain, mula lek enek wong Islam sing gelem ngakeh kaya anake utawa putune, ateges piyambake purun nerokne tindak lampahe Kanjeng Nabi. Lek purun nindakaken tindak lampahe Kanjeng Nabi, tanda wong iku mang cinta neng Kanjeng Nabi. Lek cinta neng Kanjeng Nabi, besok bakal nyang swarga bareng karo Kanjeng Nabi, jejer karo Pak Bupati. Enggak pawe nak lagi rum mesti jen ngenyek Pak Bupati rum mesti yun sewu kulo mboten ngenyek lho, rakyat njenengan lho kulo saman ceng mawon. Ora wae sembako e ben kapok kok. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lah bejo kemayangan lek awake dhewe iki duwe anak ingkang soleh lan salehah, sebab awake dhewe niki sing diarep-arep besok iki sejene ngamale awake dhewe ugi dongane nak putu. Cuma sekarang ini memang ada kelompok-kelompok tiyang Islam sing ora apa kuwi misale mboten gathuk, mboten percaya lek termasuk dongane anak iku iso teko niku enten. Nggih ya wis monggo lah pancen ngilmune Gusti Allah iki janjane ya okeh, tapi jangan kita mengklaim dulu. Kadang-kadang enek sing tahlil ngono ki ndak oleh. Enek sing mangan berkate wong genduran omongane karom. Aku seneng ya aku. Enak kok. Lho sosok nggih enten sing ngoten niku. Jarine wong mati dudungane omongane ndak iso teko. Lah wong Islam kok iso wong mati dudungane ndak teko ki dasare kondi? Aku ya bingung. Kamu kalau mana dasare wong Islam, kuwi kudune kan ya salat. Lah wong salat iku nalika salat nalika maca tahiyat, jelas ning kono kuwi maca apa maca selawat. Nalika tahiyat iku kan enten selawate nggih. Nah, selawat iku ndongane sinten nggih? Ndongane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis sedo napa tasik sugeng? Wis sedo nyapa didongakne lek ora teko. Lho mesti nek ora ngono ta? Mulakno wong mati janjane didongane teko, lha teko prayo bali. Iki lek omongan tantan ya ngono lho iki. Lah, wong mati iki besok termasuk awake dhewe iki mati iki mesti. Cuma lek aku jek rada suwi. Lek camat kene mbuh ae. Urung mesti lho Pak Camat lek tuwek mati dhisik urung mesti lho tenan aku. Iso uga jek enom mati dhisik iso lho anggitmu. Malah saiki sing akeh mati cah enom-enom meneh rata-rata kecelakaan lek cah enom-enom kabeh ta Pak nggih. Mereka yang tua ra godak numpak motor masalah ya. Mulakno ibaratnya awake dhewe ceblok bluluk ya pantes, kambil enom ya pantes, degan ya pantes, kambil kantek garing ya pantes. Nggih napa nggih? Kadang-kadang guaring enggak ceblok-ceblok, mereka apa numpang bongkok. Setruk enggak modar-modar. Nek wis mati, awake dhewe iki ora langsung neng swarga ke ya ndak, langsung neng neraka ya ndak. Tapi kita nanti transit dulu. Mandek sik serep. Neng ngendi le mandek? Wonten ing ngalam kubur. Ngenteni besok tekane dina kiamat. Lah kiamat niki wis meh teko. Kapan kiamat tekane? Taun 2012. Milanipun kula pesen dumateng para rondolan para duda monggo enggal patos gandengan piyambak-piyambak. Wekdalipun kantun kalih wulan. Iki sih. Milani pun nyuwun sewu, sing nom-nom nduk, kowe lek rabi gelek dhewe apa digelekne wong tuwek nduk? Dhewe. Upama digelekne wong tuwek gelem. Gese lek gelem digelekne wong tuwek nggon aku nek sing umure 95 enak. Wis tuyu-tuyu meh modar. Lah, cuma kiamat kirna loro, enek sing diarani kiamat sugro, enek sing diarani kiamat kubro. Kiamat sugro niku kiamat cilik termasuk matine wong. Wong mati termasuk kena kiamat nih, kiamat iki kiamat sugro. Lek kiamat kubro iki rusake jagat sak isine iki. Lah kapan tekane kiamat kubro? Niku enten tandha-tandhane. Kapan tekane ndak roh cuma tandhane enek. Tandhane piye? Tandhane kiamat kubro iki cepet temeka. Siji, 100 tahun sak durunge kiamat, iki ora nek udan babar pisan. Kamu kok kene meng jek deres. Berarti jek suwi. Selamat, selamat. Tenang, tenang iki wong meteng enek sing lanang.
Nomor loro, tandane kiamat kubro, iki lek cedhek teko, iki. Nomor loro, srengenge bakal 100 tahun sakdurunge kiamat, iki srengenge bakal njebuse kok kulon. Lah iso mung tak delok jek koetan. Ha, berarti jek suwine. Selamat. Cuma ini nanti kiamat itu akan pasti terjadi. Lek manut ilmu astronomi, wah, iki mbok ngerti mbok ora wong kene. Enggak nutut. Wong kene ngertine ya pangsit mi ngene lah. Lek manut ilmu astronomi, bumi sing didhek awake dhewe iki saiki mulai nyedeki srengenge. Lemah iki saiki mulai manggur nyedeki srengenge, ngoten lho penak-penakan bumi. Nyapa kok nyedeki srengenge? Mergo bumi iki saiki mulai rusak. Nyapa kok rusak? Biyen jaman taun 50, kula tasih alit, bumi iki apik anteng. Masalahe apa? Panase srengenge ora langsung ngenai lemah iki ndak. Neng dhuwur kedang-kedangan karo jenis-jenis lapisan ozon, kesaring lapisan ozon, nyangesor gedhe-gedhe apa kedang-kedangan karo godhong-godhongan. Nah, sehingga panase numpang godhong ndak nyang lemah, lemahe panggah anyep, abot, ngono lho. Lah saiki ndak, lapisan ozon rusak mergo polusi udara. Lah, terus godhong-godhong alas-alas ya wis entek. Iki masalahe. Kena reformasi zaman tahun 97 biyen. Milane pun zaman semono sing kleru bagian kepolisian kan biyen. Kok Gus Dur nyapa to iki lho. Gus Dur ora golek apa-apa. Sebabe apa? Bangkon nang pinggir alas enak tulisane milik negara. Lah kuwi. Nah, wong-wong diomongi lek milik negara, kan kuwi lho. Milik negara, kan ngono to tulisane. Berarti wong-wong lek milik kon-kon negara. Dadi ketokin nontek. Alas digunduli kabeh. Nah, niki sehingga panas matahari langsung ngenai lemah. Panas iki menglek ngenai lemah terus-terusan, bumine saya suwi, saya garing. Sehingga magnete bumi saya entek, kejeron. Mulane saiki masang ground arde mundak jeru. Nah, kamangka lek manut tatanan bumi iki, bumi iki janjane dihubungi karo bulan. Bulan karo bumi bareng-bareng ngubengi srengenge. Srengenge kuwi mek gur munyerthok kaya dene kipas angin. Srengenge iki jane asline ndak laku. Isuk nang etan sore nang kulon, kuwi jan-jane sing mubeng kuwi bumine. Srengenge mek gur munyerthok. Iki engko karo wong Sidorejo mesti dintai lho engko. Lelek sing mubeng bumine pakaci lah lari aku jago kok ndak murat-marit. Iki mesti enek sing ngentai engko. Enaknya larian jagung tidak murat-marit. Mereka yang mubeng kuwi sejatine bumi. Yang apa kok ngono contohnya awak dhewe iki numpak bis arep tindak ning Ngawi. Senajan to awak dhewe paribasan digawa menggok ngiwon-ngiwon paribasan digawa mubeng. Sing jejer sopir ning arep kuwi murat-marit napa apa gak jejer sopir? Kok tidak murat-marit ya digawa mubeng barang. Mergo ketut kabeh. Contoh sing penak ngeten. Jenengan lek numpak kendaraan bis apa kol, jenengan pinarak neng pinggir cendilo. Engko lek wis mlayu 100 banter, jenengan mresani nyang jaba. Wit-witan karo cagak listrik, kae ketoke mlayu napa mandeg? Ning janjane asline mandeg napa mlayu? Sing mlayu kan sing tumpak awake dhewe. Rumasane wong-wongi srengenge mlaku mulon, ora ngerti lek awake dhewe sing mara ngetan ngono lho. Lho iki sing jawab Gusti Allah lho iki. Enter surat Yasin kan dipun jelasaken wa samsuta jari li mustaqori la hadali katak dirul anzil alim lan srengenge kuwi mlaku tapi neng incer lho genah neng kono kuwi aku tak pelajari tenan mbah aku pikir aku mampu ngono lho lah iki engko lek wis diarani mubeng ngene iki ya bumi nyelot garing pada waktu posisi engko bulan niki nyun sewu lek karena engkel malam biyen enten sing namanya pun bayangan inti nopo niko benten niki mijing lepas kali bayangan inti pada waktu posisi bulan niki enten tengah-tengah antaranya srengenge karo bumi mergo bumi iki magnete entek ndak iso nggandoli bulan kena gravitasi matahari bulannya bakalnya ketarik yang dhuwur kesedot srengenge lek kesedot srengenge bakalnya bulan pecah dadi loro separo njebuse koetan separo njebuse kulon mari ngono dunia ini donya iki wis ora nek bulan karek bumi karo si jenenge srengenge kena panas terus-terusan, bumi nyelot enteng, gabeng, garing, kesedot puterane si srengenge, bakalnya ketarik yang dhuwur, bakalnya lebur dadi aku menika ingkang dipun wasani kiamat kubro, mlakno kiamat iki mesti tekone, tak selidiki terus iki jan.
Lah soleh kiamat bakal jagatipun rata kali Gusti Allah. Terus Gusti Allah nimbali malaikat Israfil supaya ngonekne trompet. Begitu trompet dionekne malaikat Israfil, wong-wong saka ngalam kubur bakal jebus kabeh kaya dene jamur kang mongso rendeng. Nerucuk kabeh piwor-piwor. Aku modelku ya kaya jamur aku. Piwor, tapi aku modelku kaya jamur barat aku. Oh, mboyum. Eh, Pak Camat sok mesti kaya jamur teletong. Wambune ra enak e. Dan Ramil kayak jamur gigit, meringis. Alah kayak aku jamur barat, Pak Bupati jamur barat mesti. Ombo iyo, tapi gampang bosok. Jeru. Nah, lepas itu bakalnya dilumpuknya di padang luas, di padang kelompoknya manut nabine dewi-dewi. Umatnya Kanjeng Nabi Muhammad melumpuk di Sidorejo. Umatnya Nabi Ibrahim melumpuk nang ngendi iki? Kendal. Umatnya Raja Firngon melumpuk nang Guyangan. Sadon-sadon. Kok ya roh sadon barang roh wong tau rono karo camat kene aku. Gone mak yo. Apa lo ya yo? Mari ngono terus awake dhewe bakal kon nampa catetan. Enek sing saka tengen, enek sing saka kiwa. Sing saka tengene apik kabeh, sing saka kiwa ki elek kabeh. Nah, aku iki kersane kok tengen tok to. Kok iso kaya ngono to rapotku apik men aku. Bar ngono terus dienekne etungan diitung, dipilah-pilah diitung sing apik sing elek didhewekne dhewe-dhewe terus diitung, bar diitung terus enek acara penimbangan, mizan, ditimbang. Pas nimbang nak aku ya apik jomplang ya nang ngesor ngono. Ini ngono. Lah nek musuh mbuh kowe. Bar ditimbang terus enek sidang pengadilan. Wah, aku disidang tewenang. Aku modelku kaya gayus Pak Bupati. Ah, tewenang. Hei Kaji Basuti, siap. Woy. Ternyata Anda itu di dunia kok tidak pernah berbuat dosa toh. Memangnya. Swarga ji. Wes Pak Bupati cak ya Pak Bupati mlaku yo. Mbah Kanang. Camat ben keri e. Modar karepmu ayo. Pak camatnya asli sarangan mondok rumiyin Pak Bupati. Pak camat menika rumiyin sareng mondok kalian kula. Rikala kula wonten tebu ireng lah Pak camat menika wonten tebu tek. Apane sing remuk? Lah, bar di sidang pleng terus, "Hei, swarga ji, weh, aku nang swarga." Tapi sak durunge teko swarga, ajarene mbiyen kula tasih ngaji alit. Awake dhewe kon liwat dalan sing cilik banget sing gedene sak rambut pinara pitu landhepe pitung penyukur. Nate mireng ngeten nggih. Naminipun warna apa lek ngriki? Wat sirat almus hakim. Oke, alhamdulillah. Pun pirsa nggih namine? Barange pun pirsa? Lah kok arep liwat? Saniki nyuwun sewu, kesempatan pumbung kula sowan dhateng mriki. Upami dalu niki kesempatan dalu niki Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh kula aturi prisa barange wat siratal mustaqim mboten kersa. Upama dalu niki panjenengan sedaya kula aturi prisa wat siratal mustaqim mboten kersa. Oke? Deal. Deal. Pilih tirai satu atau yang berada di dalam sarung saya. Cuma kula pesen riyin, nggih. Niki menika kula aturi prisa wa cerita masakil lan jenengan kersa. Cuma kula pesen riyin, ini nanti jangan diterima dulu. Aja ditampa dhisik, tapi aja ditolak dhisik. Niki mengke PR. Pekerjaan rumah, maka dengarkan hafalkan besok pagi ada ulangan. Mila niki nyuwun sewu, dalu niki mboten ateges kula ngguruhi panjenengan mboten, ngiyaini panjenengan mboten, mulang muruk panjenengan mboten. Hari ini dalu niki acaranku nama ide belajar bareng, ngaten nggih? Oke. Penakan awal niki. Belajar bersama. Lah, mengke menawi panjenengan sedaya sak sampunipun mirengaken ngang kula aturaken,
Jenengan mboten paham, cobi mangke dugi dalam dipun galih, diangen-angen dirasakne. Bener apa ndak omongane Kaji Mas Yudi? Lek jenengan ndak iso mikir panggah bingung enten dalam ngangenan mboten dugi, cobi panjenengan buka bukune. Iki lek bahasane Pak Bupati nek referensi. Bukune dibuka, napa bukune? Wonten tafsir Al-Marughi. Eh, karanganipun Mustafa Al-Marughi saking Mesir, panjenengan pirsani juz ingkang setunggal, juz pertama, juz satu. Lek maos buku niku, empun namung niku buku tok diwaca, iki bubrah. Saman golekne gandengan, tur carane maca gentenan. Gandengane napa? Wonten kitab Duratun Nasihin bab 21. Judule nek kene fase-fase kehidupan di akhirat. Niku wonten 8 fase niku. Syukur malih sampean gandeng nih kalian khotbah Jumat modern karanganipun Hanif Adhar bab 11. Dene maca buku kuwi ndak paham, mirengaken sing kelaturaken ndak paham, teko ngomah dadekne ruwet, diguak ngoten mawon penak. Ini acara bebas niki. Ngoten nggih? Oke. Awake dhewe lek pengin nyang swarga kon lewati dalan sing cilik banget sing gedine sak rambut pinara pitu sing jenenge wat siratal mustaqim. Sakniki ayo digoleki dasare dhisik. Tembung siratal mustaqim niku tembung Arab napa tembung Jawa? Arab. Kuwi saka tembung siratun karo mustaqim. Siratun kuwi artine dalan. Mustaqim artine jejer, enek sing ngarani bener, enek sing ngarani lurus. Ihdinash shiratal mustaqim. Gusti Allah kula sampean duduhi margi ingkang leres. Kan ngoten nggih cara jawane? Ha. Awake dhewe lek pengen nyang swarga kon lewati shiratal mustaqim. Shiratal mustaqim kuwi artine dalan sing bener. Maksude awake dhewe lek pengen nyang swarga kon liwat dalan sing bener. Lek awake dhewe dalane kleru, besok kecemplung neraka. Tapi lek dalane bener, jelas besok neng swarga. Kan ngoten tok genahe. Paham gitu kene iki? Nah, saiki ayo digoleki dalan sing bener kangge nuju swarga kuwi apa? Mung siji dalane ya kuwi agami Islam. Lek wong-wong bodho manut agama Islam jelas besok nang swarga. Lek ora manut agama Islam besok kecemplung neraka. Berarti lek ngono agama Islam iki tuntunan kangge nuju nang swarga. Dalane swarga wau naminipun siratal mustaqim. Lek ngono siratal mustaqim iki janjane asli ngono agama Islam. Oke. Iki koma iki cik koma lagi. Rong tutup. Wong Islam diwehi pedoman karo Gusti Allah, rupane apa? Al-Qur'an. Lek wong Islam wis bodho manut Al-Qur'an, diperintah ngaji budal ngaji, diperintah salat budal salat, diperintah poso ya nglakoni poso, ora oleh nyolong ya wis gak nyolong, dipenging zina ya wis ndak zina, dipenging mendem ya wis ora mendem. Apa perintah Al-Qur'an sedaya dipun lampahi, larangan wonten Al-Qur'an sedaya dipun tebihi, kinten-kinten besok teng swarga napa neraka? Swarga berarti lek ngono Al-Qur'an iki merupakan pedoman kangge nuju ning swarga. Dalane swarga mang jenenge Shiratal Mustaqim. Lek ngono Shiratal Mustaqim iki janjane secara hakiki adalah Al-Qur'an. Wes. Nyuwun sewu iki ngajine tak jak ngaji rodok tuwek sebabe kula tingali sajake sing rawuh iso kae sing wis mati masalahe. Ora kok nyedak nenda, lek kaya aku kan jek suwi. Woi penyanyi ngelokne kiai. Woi kok lek takokne, kowe iso nyang rokok beneran apa biduan lek ngono ayo. Ciloko awakmu. Dados berarti Shiratal Mustaqim wae napa? Al-Qur'an. Iki mesti enek sing tekok timbul beberapa pertanyaan. Lah cirose kok sak rambut pinara pitu? Lah temone Shiratal Mustaqim kan gedhi Al-Qur'an. Kuwi ngono mung paribasan. Awake dhewe iki ngamalne Al-Qur'an kuwi ndak gampang, Pak, Bu. Sake angele digambane kaya wong sing uwet meng gedene sak rambut pinara pitu mergo sake angele. Wis contone awake dhewe nguwet pring setunggal neng kali niku penak napa angel? Lek wote sak rambut ira-ira iso liwat. Lek disikarne dadi pitu ketok. Iki lho mergo saking angele. Contoh Kanjeng Nabi dawuh
Man ing takola liya ta'ala mangeliman hufiro lahu matako dama mintambihi. Sapa wonge nyejo marang panggonan pengajian. Niat arep mulane pengajiane Kaji Masyudi upamane. Urung jangkah kong omah jenengan sedaya wis di ngapura kabeh dosane kali Gusti Allah. Lek ditelok saka dasar dalil iki sing rawuh iki berarti ora duwe dosa kabeh. Lek ora duwe dosa upama sedo jelas besok neng swarga. Ning apa sih teko kene besok teko swarga kabeh? Urung mesti. Delok-delok wong esek. Contone yuk ayo yuk Buddha Yai Mas Udi omong elek rawuh sore-sore lho. Kok selak elek kesuwen kok selak dintekne lho entike. Sik enten ana aku goleki sandal. Wow, mampir mai Yukah. Yukah ayo Buddha, sik goleki kudung. Mampir ngene beten. Nah, jadi lalah neng dalan nih bang loro omong-omongan. Kue dek ingin ndak buo, gak nih lurah dek ingin pas sunatan kalau moro, yung tak beci selawe lo, gak ada gula rong kilo. Lah kok asal-asal lo tahu rong ini temenin motor rang lilipi lo. Masa iwak gede lo rumah aku tak cokot para yobo anu laos. Se, saiki rasan-rasan ini kira-kira dosa apa ganjaran? Wong dosa ini yang rokok apa swarga? Lah iki mah arep budal nyang pengajian, mesti arep nyang swarga. Nyapa nyemplung neraka dhisik? Keplese laos mung krasa apa ndak? Ora krasa nyang apa ndak? Krasa mergo landhepe pitung penyu. Oke. Contone Kanjeng Nabi dawuh. Al jannatu mustaqatu ila arba'ati nafarin. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Swarga ki ngarep-ngarep marang patang golongane wong. Siji talil Quran, wong sing gane maca Al-Qur'an iki besok diharap-harap swarga. Siji. Nomor loro bakafi di lisan, wong sing iso njogo lesane, omongane. Bamut imil jian, menehi panganan wong sing lagi luwe. Nomor papat waso imine fi Ramadan gelem poso ing sasi Ramadan. Papat iki besok diharap-harap swarga, termasuk wong sing gane maca Al-Qur'an besok diharap-harap swarga. Nah, bapak ibu kamu kok termasuk kelompok-kelompok jamaah Yasin Tahlil. Kanjeng Nabi dawuh, mangkoro ayasin marotan faka'an nama koro Al-Quran marotaini. Sopo wonge moco Yasin sepisan, iki ganjarane podo karo iso ngatamne Al-Quran pengpindu. Kamu kok lek moco Quran besok diharap-harap swarga. Berarti wong Yasinan mestinya besok ya diharap-harap swarga. Pernah ingatan gak? Nah, saiki apa sing yasinan besok iya teko swarga kabeh? Urung mesti. Delok-delok wong isik. Ra cocok omahe keramik mosok jangane boom. Wes, kira-kira ngono ki dosa apa ganjaran? Swarga apa neraka berarti? Lah wong yasinan nyapa nyemplung neraka mergo kena boom. Kan genah to? Lah nyuwun sewu lho Pak Kaji, lah Shiratal Mustaqim niku iki. Cirose gaib. Lek enten kitab Sulam Taufik dipun jelasaken bilih Shiratal Mustaqim niku gaib. Gaib niku lek disawang ketinggal apa mboten? Mboten ketinggal. Nah, kula lek matur Shiratal Mustaqim Al-Qur'an. Al-Qur'an niku wahyu napa senes? Wahyu. Wahyu niku lek disawang ketinggal apa mboten? Lek mboten ketinggal jenenge gaib napa mboten? Kok mulo Shiratal Mustaqim niku kok. Lah niki ben genah. Asline Kanjeng Nabi Muhammad niku rumbiyen dipun lairaken wonten ing dinten Senin pasarane legi. Kanjeng Nabi netone Senin legi. Laire mbiyen tanggal 20 sasine April. 20 April tahun 571 Masehi. Kanjeng Nabi laire 20 April tahun 571 dinane Senin legi. Cuma kaprahe wong santri ora preso. Sing dirwi Kanjeng Nabi jare laire dinane Senin, sasine Maulud, taune Gajah. Lah taun Gajah ki pira? 13. Gajahe 13, lek jaran 12. Lek 11 kirek. Lho kiyaine kok apal? Apal wong kiai, aku yo. Lah apa tau tuku? Ora, lah piye titip? Lah padha ae. Ka
Kanjeng Nabi dilairne tahun 571. Lah sak sampunipun Kanjeng Nabi nampi wahyu nama yuswa kawan dosa tahun, nampi wahyu saking Gusti Allah sepindhan wonten ing Gua Hira. Ngantos dangunipun 23 tahun Kanjeng Nabi, yuswa swidak 3 tahun Kanjeng Nabi sedo. Nah, sajrone 23 tahun niki Kanjeng Nabi menika nampi wahyu jumlahe enek 6666 ayat. Krana Kanjeng Nabi Muhammad niku gadhah sifat fatonah, cerdas Kanjeng Nabi menika, Kanjeng Nabi ndak kersa nyerat, langsung apal mlebet pikiran mlebet ing sanobari lajeng dipun tindakaken kalian Kanjeng Nabi. Mula kadang-kadang lek enek sing dawuh Kanjeng Nabi Muhammad niku buta huruf, kula sangat mboten setuju, sangat menyesal. Sebab kadang-kadang enek kanca santri sing jarine ngaji Kanjeng Nabi kan buta huruf. Nek kula jelas bantah, apa mungkin Kanjeng Nabi kan buta huruf? Niki. Siji dasare kula ngengkel bantah mboten setuju. Apa ya mungkin to Gusti Allah iki golek pimpinane wong sak donya goblok? Wong buta huruf itu termasuk goblok-gobloke wong lho. Berarti kan jenengan kan goblok paling ngono telek buta huruf. Siji, kula ndak setuju. Nomor loro, rikalanipun Kanjeng Nabi nampi wahyu saking Gusti Allah lantaran malaikat Jibril dipun dawuhi kalimat Jibril, "Iqra ya Muhammad." Wacanan Muhammad ante ambal ping 3 ingkang terakhir kalian Kanjeng Nabi dipun waos. Kan ngaten nggih Kanjeng Nabi niku kan maos nggih terakhir nggih. Berarti lek Kanjeng Nabi Muhammad niku maca, iso maca, berarti buta huruf napa mboten? Mboten. Mulane Kanjeng Nabi kuwi ora buta huruf. Kanjeng Nabi iki asline pinter maca, pinter nulis. Ngono lho. Cuma zaman semana ora kersa maca, ora kersa nulis. Nah, bapak napa niki politik. Ngono lho. Ai genah kuwi aku. Politike piye? Engko lek Kanjeng Nabi Muhammad zaman semana dikondangne pinter maca, pinter nulis. Lah, wahyu-wahyu saking Gusti Allah turun mandhap niku dikira kuwi kok karangane Kanjeng Nabi. Supaya wong-wong mengandel, tapi Kanjeng Nabi gayane ndak iso nulis, ngono lho. Iki politik ngono kuwi. Aja terus diklaim Kanjeng Nabi buta huruf, ora iso maca, ora iso nulis. Kanjeng Nabi niku pinter maca nggih, pinter nulis. Cuma zaman semana ora kersa jagane supaya wong-wong ben percaya lek wahyu bener-bener kok Gusti Allah, ngono lho.